Hiatus Video A Big Channel. Sehingga ing siang menika kita sakit pepanggian wonten menika panggenan kangge nyengguyung adicara pagelaran Wahyu Turangga Jati haking hajatipun panjenengan Bapak Sirtun Dalah Ibu Tarsilah ingkang hamengkukati nenggih menika haul sepitan Nak Yasin Gunawan ingkang sampun dipun acarani kula semanten lan mboten manggih pambengi satunggal menika lulus rahayu ingkang pinanggih pramila saking menika dinten menika kaseksen sedaya ingkang sami rawuh sineksen bumi langit sak isine menika hajatipun utawi kaulipun Bapak Sirtun boten-botenipun menika kelang kelebihan duit kelebihan rezeki banduaran menika boten aning menika ada dapur dasar tresnanipun kali larik senalika riyin menika ginanjar sesakit nggih boten mantun-mantun sampun dipun usadani mriku mriki pramila lajeng ginanjar mantun awit dawaing pangandikan Bapak Sirtun sak keluarga Dalah Ibu kulub demari kulub angger mari besok angger sunat tetanggapna ebek EBG Pak Slamet Wagiatmo dawane Pak Wage Pak Yudurangga Jati. Nah, dinten menika lebar luar nadar padawai pangandikan kang sampun tinampi dening bumi kaseksen menika dipun sembadani Ibu Bapak Sirtun Dalah Ibu Tarsilah Nak Yasin Gunawan sampun dungkap menika titiwancinipun nadar badhe dipun luari. Pramila saking menika inayuh Ganung Wetan Ganung Kulon Sabalor Sabakidul Ngison Duwur Kinegem Bapak Dalang Slamet Wagiatmo ingkang menika panyuwunipun dhateng Gusti ingkang Maha Kuwasa mugi-mugi kalih sing sampe kala purnaning hajatipun Bapak Sirtun Bapak Tarsilah saking menika kasuwun sumateng yang sedaya anak seni nderek nyuwun tetunga dhateng Gusti ingkang Maha Agung mugi lebar luar ingkang dados sukertanipun Bapak Sirtun Dalah Ibu Tarsilah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahulla ilaha illallah warahmanirrahim al-malik al-qudus salam al mukmin al muhaimin wa azizul jabarul mutakabbir mugi-mugi kinayuh padang jembar kinegem bapak dalam palangaken sekarang kidul andruk ing sekarang kidul ndep-ndep pangamon-amon mumpul ing awiyak keri segar warase ilang sukertane tak Yasin Gunawan moga semasa segera diselamatkan ya jadi lari kami gunakan itu prap noso bongso agomo lantian sepah kekali Bye.
Thank you.
Satrian Pati Turonggo Jati ingkang ginayuh kepanjer ing Jalur Waisan kasuwun panatur keluarga ing tatah limpakus nyuwun gedonga mugi kali sing sami kula kuku sing dupa kemulon kumanan kalon ing kias angapake ayo bobo selamat pagi atmo saku bisa tumurun ono salep iki rogo iki ayo ayo kanca kangen ya
gawe Thank you.
kulo ginayuh ugo ugo tadi minangalor ini yang agak kan sinar putri ini bisa jadi mintes-mintes pokoknya kayak mentek-mentek iya wakil jadi akhirnya tongan ini kayak itu seram dekati udah buruk gak panik kak karena sih mencolok ya inilah ayo bene tolong aja kenapa sih ngajak disu kakakan lagi sedoyo rezeki panjenengan yang kula tenapi kabeh mugi-mugi kula sesu tetep rezeki kang aku linantu tambah kathah tambah berkah rezeki panjenengan putri ayu
daripada Mendem alias puncak daripada Ebek, yaitu Trans Mendem atau Bungguru. Untuk babak terakhir sore hari ini bersama Wakil Penunggu Jati, Caturan Agung ataupun Caturan Pamungkas, yang nanti akan disertakan semua pengunjung dan konsol seniman dari manapun Anda berada, sering pun kaparang kawula matur mangke janturan dumugi jam gangsal nggih tidak sekedik boten menapa kita kedah sampun paripurna tapi ngrampungi pagelaran ing sak niki lan kula suwun monggo sami tetalen ati syukure wong Banyumas ya. Syukure wong Banyumas dadi seni-senimane bek sing ora tau padha congkrah anane. Tera Mikesu Demenington video ini.